Bismillahirrahmanirrahim. Wafil qadimi lan iku tetep ing dalem qaul qadim. Wafil qadimi lan iku tetep ing dalem qaul qadim tajibu wajib apa mualah. Tajibu wajib apa mualah. Niki gandeng kalih yang kemarin. Kemarin dikatakan yang atasnya wa mualatut tayammumi kal wudu. Sunnah, hukumnya sunnah untuk mualah atau terus menerus. Jadi bar muka langsung tangan. Ojo jedane ojo sik terlalu suwe. Ya. Kal wudu seperti halnya wudu. Nah, seperti halnya wudu. Jeda kalau misalnya kalau wudu ya, sampean misal habis membasuh wajah terus kemudian mau membasuh tangan, itu sunahnya menyegerakan langsung ke tangan. Ojo ngasek napa namanya sampean musap wajah, membasuh wajah terus pakai 2 menit nembe tangan. Nah, iku. Nah, batasannya itu seperti apa? Disamakan seperti wudu. Dikira-kirakan nek wong wudu niku batas mualai kan sampai air itu kering, ya. Sampean kok misal basuh wajah terus kemudian arep basuh tangan, ya. Kok misal airnya sampean yang sing di wajah wis ilang kabeh. Nah, niki berarti mboten bareng. Ya. Berarti batas mualai sudah hilang. Nah, ngoten. Mumpun mboten saged mualah. Nah, untuk tayamum pun seperti itu, dikira-kirakan seperti halnya mualahnya wudu. Nah, hukumnya sunnah. Nah, sunnah. Wal mualatu tayamumi kal wudu. Hukum mualah seperti halnya tayamum itu sunnah. Di dalam tayamum. Seperti wudu ya. Qultu wa kada al-ghuslu, sama saja di dalam masalah mandi. Ai mualatuhu kal wudu. Kama dzakarahu ar-Rafi'i fi syarhi fil babil wudu aitu sanu al-mualah fihima. Nah, terus di dalam qaul qadim wa fil qadimi tajibu. Qaul qadim mengatakan bahwa hukum mualah itu wajib, ya. Wa fil qadimi tajibu. Nah, ini ku beda nih. Ini masih nyambung ya sama yang kemarin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yundabulan den sunahake. Wa yundabulan den sunahake apa tafriqu asabihi. Benggangake pira-pira drijine wong. Apa tafriqu asabihi benggangake pira-pira drijine wong. Awalan ing dalem kawitan, yakni kawitan pukulan kang pertama, pukulan sing tak maksud niku memindah lebu ke anggota tubuh. Nah, niku maknane pukulan karena kan ditempel kayak tepok ngoten. Wa yundabulan den sunatake apa tafriqu asabihi begangake pira-pira drijine wong awalan ing dalem kawitan. Ai awalakul lidorbatin tegese awale saben-saben pukulan. Ai awalikul lidorbatin tegese awale saben-saben pukulan. Li annahu krana sak temene tafriq iku ablaghu luweh banget fi isaratil hubari ing dalem masalah bekase bleduk. Ing dalem masalah bekase bleduk. Li annahu krana sak temene tafriq iku ablaghu luweh banget fi isaratil hubari ing dalem masalah labete bleduk. Falayah taju mongko ora butuh sapa wong ila ziyadatin maring nambahi alat durbataini ing ngatasé 2 pukulan. Falayah taju mongko ora butuh sapa wong ila ziyadatin maring nambahi alat durbataini ing ngatasé 2 pukulan. Sunnah untuk merenggangkan tangan. Nah, tafriqu asabi, merenggangkan tangan saat pukulan yang pertama. Nah, sampai nek jukuk apa namanya mundut debu, nah, terus kemudian diratake, dipindahin anggota pas nepoke sampean taruh di kulit ya, iki dibenggangke. Ya, drijine dibenggangke. Kenapa? Li annahu ablaghu fi isaril hubar. Karena hal tersebut dapat lebih bisa meratakan bekas debu. Nah, nek sampean mingkup kan sithik, tapi nek sampean seumpama drijine mbok benggangke berarti kan lebih luas, jangkauannya itu lebih luas, debu itu bisa lebih merata. Falayah taju ila ziyadatin ala durbaini, sehingga sampean tidak butuh untuk menambah pukulan lagi. Nah, kan ngoten, ngirit. Terus selanjutnya wajibulan wajib apa nas'u khatamihi nyopot ali-aline wong atau cincin. Apa nas'u khatamihi nyopot ali-aline wong fisaniyati ing dalem masalah kang nomor loro.
atau usapan fisaniyati ing dalam usapan kang nomor loro. Wallahu utawi Gusti Allah iku a'lamu luwih ngerti. Liyasila supaya yento tumeka apa aturabu lebu. Liyasila supaya yento tumeka apa aturabu lebu ila mahalihi maring panggonane khotim. Ila mahalihi maring panggonane khotam. Wa amma fil ula lan anapun ing dalam masalah kang pertama. Wa amma fil ula lan anapun utawi usapan ing dalam kang pertama iku famandubun den sunahake liyakuna supaya yen to ana apa mashu jami'il wajhi ngusap sekabehane wajah ana iku bilyadi kelawan tangan wa yajibu nas'u khatamihi fisaniyati wallahu a'lam dan wajib untuk melepaskan cincin pada usapan yang kedua. Alasannya liyasila aturabu ila mahalihi supaya debu itu bisa sampai pada tempat cincin tersebut. Soalnya kan cincin ketutupan kan. Nah, cincin itu ketutupan. Makanya pada usapan yang kedua cincinnya wajib dicopot. Nah, sedangkan pada usapan yang pertama wa amma fil ula famandubun. Sedangkan pada usapan yang pertama itu disunahkan, malah hukumnya sunnah. Kenapa kok sunnah? Supaya keseluruhan tangan bisa mengusap wajah. Jadi kan durbata ini 2 pukulan. Nah, pukulan yang pertama gak usah dilepas hukumnya sunnah. Yang kedua itu wajib dilepas. Nah, berarti ini umama saking pertama sampai wis dilepas, ya yang kedua gak apa-apa. Waman lan utawi sapane wong. Waman lan utawi sapane wong iku tayamam lamun tayamum sepeman. Iku tayamam lamun tayamum sapeman lifakdimain krana ora anane banyu. Lifakdimain krana ora anane banyu fawajada nuli nemu sapeman hu ing mak. Fawajada nuli nemu sapeman hu ing mak. Ilam yakun lamun ora ana sapeman iku fi sholatin ing dalam salat batola mongko batal. Batola mongko batal apa tayamuhu tayamumeman apa tayamumeman bil ijma'i kelawan ijma' atau kesepakatan ulama. Ini kasus bagaimana ketika kita bertayamum terus kemudian tiba-tiba kita lihat air, kita menemukan air. Nah, di sini dikatakan waman tayammam malifakdimain, barang siapa yang bertayamum karena tidak adanya air. Kita kembali ke bab awal bahwa salah satu penyebab tayamum adalah 1, tidak adanya air. 2, ada air tapi dibutuhkan untuk orang lain atau untuk orang-orang atau makhluk Allah yang dimuliakan. 3, karena ada penyakit. Nah, ini masuk kasus garungan yang pertama. Kita tayamum karena tidak ada air. Man tayammam li faktimain fawajadahu. Kemudian dia menemukan air. Nah, ini diperinci. Illam yakun fis sholat batola tayammuhu bil ijma. Bila dia menemukan air, melihat air pada waktu sholat, pada waktu tidak sholat, berarti keadaan biasa, maka tayamumnya batal secara kesepakatan ulama. Jadi misal sampean tayamum, terus kemudian sampean ngerti-ngerti melihat air, seketika itu tayamumnya batal. Nah, seketika itu tayamumnya batal karena tujuan sampean atau sebab sampean tayamum itu sendiri karena lifakdima, tidak ada air. Dan kemarin kita sudah dibahas bahwa tayamum itu hanya sebagai toharoh yang darurat, bersuci yang bersifat darurat. Ketika kita sudah menemukan air, ya sudah tayamumnya batal. Ini ketika kita melihat air dalam keadaan tidak saat sholat. Illam yaktarin lamun ora barengi apa wujude mak bimaniin kelawan perkara kang nyegah ka'atsyin kaya dene ngelak bikhilafima berbedani kelawan perkara silema ida iktarona ing dalem nalikane barengi apa wujud bimaniin kelawan perkara kang nyegah falayab tulu mongko ora batal apa tayamum. Ketika ya ini muradnya adalah
kita melihat air, kita tayamum. Pertama kita tayamum karena tidak ada air. Terus kemudian kita jalan-jalan, terus kita melihat air. Untuk kasus yang pertama, ketika kita tidak dalam keadaan sholat, ya, maka tayamum kita batal karena ada air. Sekarang ada mani, kita melihat air, ya, tapi kita juga merasa kehausan. Ini kan suatu penghalang. Atau kita butuh dengan air, tapi untuk konsumsi kita. Andaikan kalau misal kita nggak minum, kita juga berbahaya untuk tubuh, dehidrasi, mungkin dehidrasi. Akhirnya bagaimana tayamumnya? Karena ada penghalang, ada air, tapi airnya untuk minum, karena sampean itu haus, ya kan? Maka tayamumnya tidak batal. Kenapa tidak batal? Karena ada mani, ada sesuatu yang mencegah, yakni tadi haus. Jadi air itu lebih dipentingkan daripada hanya untuk bersuci saja. Itu. Maka tayamumnya tidak batal. Tapi nek seumpama tidak ada mane, tidak ada perkara yang mencegah, maka tayamumnya batal. Au fi sholatin utawa ing dalam salat, au fi sholatin utawa ing dalam salat, la taskutu mongko ora, la taskutu kang ora gugur, la taskutu kang ora gugur apa salat bihi kelawan tayamum. Ai bitayamumi tegese kelawan tayamum ka sholatil mukimi kaya salate wong mukim, kama kaya dene keterangan selema saya tikang bakal teko apa ma. Batolat mongko batal apa salat alal masyhuri ing atase kaul kang masyhur. Batolat mongko batal apa salat alal masyhuri ing atase kaul kang masyhur. Au fi sholatin la taskutu bihi ai bitayamum ka sholatil mukimi kama saya batalat al masyhur. Atau orang tersebut menemukan air dengan kondisi ia sedang melaksanakan sholat, yang mana sholat tersebut tidak bisa gugur kewajibannya dengan tayamum, maka hukumnya batal menurut qaul yang masyhur, yang mana keterangannya nanti akan dibahas lebih jauh. Wasani lan utawi pendapat kang nomor loro, ikulah ora batal. Bal yutammimu balik nyempurnakake sapa wong ha ing sholat. Muhafadzatan krana ngeksa ala hurmatiha ing atase kehormatane ninggal sholat atau mutus sholat. Pendapat yang kedua mengutakan la, tayamum tersebut tidak batal. Alasannya apa? Dan orang tersebut yutammimuha, terus menjalankan sholat itu. Jadi sholat tetap terus ke sampean sholat ono banyu, ya. Sampean terus ke sholat ora batal. Kenapa? Muhafadzatan ala hurmatiha, untuk menjaga bahwa hukum memutus sholat itu haram. Nah, hukum memutus sholat itu haram, yang di kemarin kan sudah disampaikan ya, di bab awal itu salah satu perkara yang diharamkan adalah memutus sholat ketika tidak adanya udzur. Sampean sholat terus kemudian ngerti-ngerti mbok batalke. Makanya caca pondok sing sering anggur sholat do guyon-guyon, do nggodho-nggodho koncone, ikuti hati-hati. Ya, hati-hati. Sampean sholat kok ora ono apa-apa mbok batalke, jarak mbok batalke. Nah, iki kan juga haram ketika tidak ada udzur. Wal khilafulan utawi khilaf kama kaya dene keterangan silema fi raudhah kang tetep ing dalam kitab raudhah wa ghairiha lan saliyane raudhah iku wajani rong pendapat. Wa abaralan nembungake sapa Imam Rafi'i fil Muharrari ing dalam kitab Muharrar bil asahi kelawan qaul asah, wa fi syarhil muhadzab lan ing dalam syarah kitab muhadzab bil masyhuri kelawan qaul masyhur ba'da hikayatihi ing dalam sakwise nyeritane Imam Nawawi, ing dalam sakwise nyeritakake Imam Nawawi asani ing wajah kang nomor loro, nyeritakake wajahan ing wajah fama mongko utawi perkara huna ing dalam kene madhab iku muwafiqun, perkara kang nyocoki lahu kedue Imam Nawawi, mukhalifun terkang nulayani li istilahihi maring istilahe Imam Nawawi as-sabiki kang dingin. Wa in askoto lan lamun gugurake apa tayamum ha ing salat ka salatil musafiri kaya dene salat musafir kama kaya dene keterangan silema saya tikang bakal teko apa ma fala tubtilu mongko ora batal apa salat fardon iku fardu kana ono
apa salat au naflan utawa sunnah. Wakilalan den ucapake yabtulu batal apa an-naflu salat sunnah likusuri hurmatihi krana medote kemuliaane nafal an hurmatil fardi saking keharamane mutus salat fardu. Wal asahulan utawi qaul asah wal asahulan utawi qaul kasah iku anna qat'aha sak temene medhot salat fardu ail faridati tegese salat kang bangsa fardu atau salat fardu liya tawaddoa supaya iso wudu sapa wong wayu sholan salat sapa wong badalaha hale dadi gantine fardu iku afdhalu luwih utama min itsmamiha tinimbang nyempurnaake salat hai suwasi'a ing dalam sekirane amot apa al waktu-waktu lidzalika krana arae mengkono-mengkono fardhah wasani lan utawi kang nomor loro iku itsmamuha nyempurnaake fardhah iku afdalu luweh utama menurut qaul asah memutus sholat fardu supaya bisa berwudu sampean sholat fardu terus kemudian sampean weruh banyu ya. Terus kemudian sampean mbok batalke terus sampean wudune ya, terus sholat meneh. Itu menurut qaul asah iku luwih utama daripada sampean neruske sholat sing berstatus tayamum itu tadi. Tapi menurut qaul yang kedua lebih sempurna menurut qaul yang kedua mengatakan bahwa lebih utama untuk menyempurnakan sholat fardu dengan tayamum tadi. Nah, jadi ada dua pilihan. Sampean pilih qaul yang mana? Ketika sampean sholat dalam keadaan bersuci tayamum, terus di tengah-tengah sholat sampean melihat air. Nah, di sini ada khilafnya. Wal asahulan utawi qaul kang asah iku annal mutanaffila sak temene wong kang lakoni sholat sunnah iku la yujawizu ora kena nglewati sapa mutanafil rakaataini ing 2 rakaat. Annal mutanafila sak temene wong kang lakoni sholat sunnah mutlak iku la yujawizu ora kena nglewati sapa mutanafil rakaataini ing 2 rakaat fin nafli ing dalem masalahe sholat sunnah al mutlak kang mutlak. Idza wajada ing dalem nalikane nemu sapa mutanafil al ma'a ing banyu qabla itsmamiha ing dalem sadurunge nyempurnaake rakaatain liyusal 5 becik salam sapa mutanafil anhuma ninggal saking rakaataini waya tawaddoa lan becik wudu sapa mutanafil wa yusolliya lan salat sapa mutanafil ma ing perkara sile masya kang karep sapa mutanafil ilaman kejaba wong sileman nawa kang niat sapa man adatan ing wilangan fayutimu mongko nyempurnaake sapa wong hu ing adat wa in jawaza lan wenang wa in zawazalan senajan nglewati sapa wong rakaataini ing 2 rakaat liin ika diniyatihi krana dadi niate adat alaihi ing ngatasé wong liin ika diniyatihi krana dadine niate adat alaihi ing ngatasé wong. Menurut qaul asah annal mutanaffila la yujawizu rakaataini fin nafli al mutlaqi idza wajada al ma' qabla itsmamiha liyusallima anhuma wa yatawaddoa wa yusolliya ma syaa. Ketika ada seorang pengen sholat sunnah mutlak ya sangger sholat sunnah mutlak ngoten tok. Boleh melakukan sholat sunnah mutlak tapi tidak boleh melewati 2 rakaat. Nah, sholat sunnah mutlak kan ya penting sholat sunnah. Beda kalau sholat sunnah duha ono jenenge rakaate jelas, sholat tasbih jenenge jelas, rakaate jelas. Nek sholat sunnah mutlak ya pun sholat sunnah mutlak tok. Boleh ketika kita bertayamum terus menggunakan atau kita niatkan untuk sholat sunnah mutlak, tapi jangan sampai lebih dari 2 rakaat. Ya. Nah, ketika pada saat kita sholat sunnah mutlak, terus wajada alma, kita melihat air, kita menemukan air, qabla itsmamiha dan sholatnya belum selesai, di sini dianjurkan liyusallima anhuma, untuk kita salam. Wa yatawaddoa, terus kemudian kita berwudu dengan air yang kita temukan, wa yusolliya ma syaa, dan kita melanjutkan sholat kita, ya bukan melanjutkan,
kita sholat lagi, terserah sampean mau sholat berapa rakaat. Masya Allah ngeriku. Ya, jadi ketika kita sholat sunnah sholat sunnah mutlak, bersucinya dengan cara tayamum maksimal jangan lebih dari 2 rakaat. Ya, kok di tengah-tengah menemukan air, maka sampean sholatnya dibarke salam, ya dibarke, ojo langsung ditinggal, salam, ya salam, terus kemudian sampean wudhu. Baru wudhu berarti kan statusnya sudah bukan tayamum lagi, koyok sholat sunnah biasa. Nah, itu terserah sampean mau berapa rakaat melakukan sholat sunnah, karena statusnya itu sudah seperti sholat biasa, karena sampean bersucinya dengan cara berwudhu. Nah, bagaimana sekarang ketika sholatnya ditentukan, misal sholat sunnah opo dan berapa rakaat? Nah, di sini ilaman nawa adadan fayutimmuhu wa inja wa zarok'ataini li'in qadiniyatihi alaihi. Kecuali jika orang tersebut sholat sunnahnya ditentukan, misal sholat sunnah apa berapa rakaat, kok menemukan air di tengah-tengah, maka fayutimmuhu, terus no sholatnya terus ke. Nah, wa inja wa zarok'ataini, walaupun sholat tersebut lebih dari 2 rakaat. Kenapa? Karena niatnya jelas, maksudnya jelas ya, sholatnya ada hitungannya, buatan atau tidak sholat mutlak biasa. Wa muqabilul asohi lan utai perbandingannya qaul asoh fil awali ing dalam kasus kang pertama iku annahu sak temene mutanafil iku yujawizu nglewati sapa mutanafil rakaataini ing rakaat bima kelawan perkara sile masya'a kang karep sapa mutanafil ing ma. Wafisani atilan ing dalem wafisani lan ing dalem kasus kang nomor loro iku annahu sak temene kelakuan iku la yujawizu ora nglewati sapa mutanafil rakaataini ing 2 rakaat walau kana lan lamun ana sapa alman wiyu wong kang perkara walau kana lan lamun ana sapa apa alman wiyu perkara kang deniati iku rakaatan sak rakaat lam yazid mongko ora oleh tambah apa manawi alaiha ing atase rakaat, apa manawi alaiha ing atase 2 rakaat. Wala yusolliya lan ora kena tayamum sapa uang bitayamumin kelawan nganggo tayamum siji ghaira fardin ing saliyane fardu. Li annahu krana sak temene tayamum iku taharatu daruratin taharah darurat. Niki ngenjang mawon. Karena pun beda judul nggih wau. Soale mangke biasa mahali enten sani salis ngoten. Al-Fatihah.